mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya. Sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter hanguntar-untar temah bengawan kedhong tuk balumbang samikasatan toya. Bumi rengko lemah nelo kekayon satu loh. Oh, apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu. Terus tambah sayang karo orang tua. Amin. Tambah sayang karo keluarga. Terus? Terutama saya. Sayang pura. Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Ning panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Ano neh, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi. Ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak ya dia karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. Tapi bukti nyata. Oh, Loh, iya. beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekeki apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejan. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caloro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas, kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikek itu tembangan dong. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing halus? Sing halus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo.
gamelan sing ku musik ngono piye? Iya. Oh, boleh. ngono ya kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewung kok lencong kuwi. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah Coba omong ning kene. asine ning jero baten tapi Oh, kucap ning lambe kucap kok ning ya lambe. sepurane. Iya. Ngono aja diomong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaianmu kene rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe nok gitu toh Mas. Ora, Kamu ora. ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh. Boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat kuwi. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Heeh, ki ana lewung nemen cinta satu rasa cinta, Cundo Mani. Niku mawon. Apa? Lara Ati 2. Oke, Lora Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Heeh. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Heeh, karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Heeh. Monggo. Yen yanding wanita liya wis milya tresna apa dheweke wis milya titip bojoku apa bojone bola-bali manggawe gelaning rasa tri. Dangdutnya Mas. Tansah nyanding ayam tentrem pangajap rinalan wengi beli bojo larani ati. Duduk sini Dek, kan duduk sini. Kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asline? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Wis jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalang. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Belajar ya. jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang lho. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mau sini, mau duduk sini.
Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep sana. Iya, madep. Opan. Duh. Piye lho? Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? Besok tak ganti Dargombes. Ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik. Sret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Iki apa? Lah kena aku loh. Bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh, di sini ya toh. Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Aduh, kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo enggak bisa ya? Enggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lho jari Pak kena limbuk lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah. Bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok jan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Aduh, gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya, Oh, ini. cul no dek, kue Wes, Mas. enak. Oh, jan lega tenan. Penak kok? Penak. Kandhani kok. Ngomongi kok. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan rasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jan, hati-hati. Panas mentok lapune jan. Duduk sini dulu temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari aku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Miu. Oh, Mas Mio. Miu. Kayak motor ya, Mas ya? Miu. Ayo Mas Miu ke sini ngancani aku sama Dek Mio Niken. kukuk kemari kukuk. Ayo mari lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jane? Aja dipelera yo sak ramban. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran Mangkoke eri ing jaman boyo sing eling bak apa iki budaya Pancene bener kandhamu Dek Niken tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya? Iya Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya? Iya AA. telek
Telek-telek nyapa to ki? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapa? Nyapa lho. Isine aku ki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, Kok sobat nyamuk iki kok to? sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngenge ono bar. Oh, mau mbek aku. Ki karo iki lho, duk kuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku ya saora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta, Ah timbang Mas. ora ono. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling ngono to. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau renek. Lagi iki lho. Eneng. Enek meng jane. Enek mau jane. Ning warung malah jian. Apik. Iki Isik iki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya. Masuk ra? Iya. Lah Heeh. oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Oh, padha karepe. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe. Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Dalu. Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi, Bapak Dewan, Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Heeh. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho kowe kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah, ora tetep bagus, tetep Ah, bagus. Kebak ing tata krama kok. Ah, weh, ya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu yo ora takut, kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Astagfirullah. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep yo itu? anakku, Apa yen yo tak kan? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Mosok. Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan, ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho. Dikirimi mic. Wireless Ini mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki Akhirnya sakmono dadi uga, dalang. Ger. Heeh. Aku sakmono uga nyuwun sewu, Meo Iya. kan kembar. Lho lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Oh. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Heeh. Aku ya duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik ngas. Kono ya duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung Kok paham. tak Apa itu? WA. Heeh, gung paham aku. Weh niken urung paham Aku kowe. urung paham, aku karo nikah nak wong polos to. Oh iya. Ora piye-piye urung genah apa piye, Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah paling ada cekakaan ya Mas. Nek heeh. Kudune iki kek. Lucu ya. Lucu. Ih, ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling nih. Lambene meletek di sirah. Ngumur ya. Heeh, lambene lambene. Guyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk? Kudune yen lagu iki kek aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten, Mas. Komplangan. Gamplangan karo kita. Lulu iki enek ngorjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti lingguh lho. Ya maksudnya karo nggih sepote Ngono to, sliramu. Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing jelas Kakang, to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kakang. Kowe kayak iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa kuwi?
Lho kan ben cantik, Nah, iya, kan umumnya wong feminim, wedok ki wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Gimana sih kamu Heeh, kamu. Wanita ki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa orang tuh jane? Sindi Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong Niken. pati kenali mbek iki kok. Salaman sik Aku kenalan ki sik. biyen raiku bagus. Heeh. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Oh. Weh, aku pengen selawatane gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye mau nganggo. selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh. Oh ngene lho, Mas. Sik to kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk. Nih. Biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki. Ayo jajal-jajal. Bisa, Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh, Oh iya, siap, jajal-jajal piye jajal? Heeh, siap. Piye, Pokoknya aku pokoknya. ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus kakak. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono, tapi nek kaploke kene. Walah, lho jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nyontoni angel rap. Wah, syukur seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iya iso aku iso. Ayo, ayo Ya. Duk, di. Lho kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Lho piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Iki pamen aku sik nesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng kok? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak Isone nek ngene muni. kok. Ora muni iki ngonanku. Jajal-jajal. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, Pak. iya. Ya, Ndang. Ayo, Le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing ngisor plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing isor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Walik, Duk, walik, paling Duk. walik. Ah. iya. Kulino ngede. Oh, ayo Ah. dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra muntu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh loh, aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku Sik, ra tak. puas. Apa ya? Iki wayang ora ning BPJS e lho korban untu. Duk, Apa ya? tapi aku penasaran, kuwi jane brengose tenan proto. Lah, iya. Iki Iki masa tenanan. iki angus. Wih. Idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbang- Wih. Aku urung ngomong. Timbangane kowe dadak raup. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki arep loro. nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah kok ngosak. Nyampon, Duk. Gulani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wi Wis brengose. tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Ini brengose asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Sik lho dicek sik. Talapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya. Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samplokan bae kok iso kaya Iya. ngene to Kang Mas panjenengan lho Kang Mas. Iya. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan Kang Mas. Labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lho Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas.
panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho Kang. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih panjang Panjasmara bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang wae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Peran, Oh, iya. menghayati peran, Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Oh. Waduh apik kuwi kok. Ojo banter-banter tukei lho. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Wah. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Dadi garwa pamripani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku.
Saunono windonono tak enteni ing pucuking tresno melung nangka bebasane wong katon katon sirahmu bae Tarik. aja lali pawelingku uga padha kemas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya, Nok. Iya, Mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk, piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa, Yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbuk isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Sik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggal 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya, Yung. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya, Yung. Bener, Nduk. Heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak terpe ya, Yung, yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring lelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih, Yung. Heeh. Dasare, Nduk, piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki bingung arep paring pitutur apa marang anakmu limbuk ngene ya, Nduk.
ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3. Angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning 1 ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti bangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Merga cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit, plat AG Astra Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan Sonterop Borong Dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisaku mung ndongake, Nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih, ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak anti-anti wis wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada laleh mung tansah dadi
degen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajen mari kangen mulat sira netra tajen jajanika. Po. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA ora api mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jajan. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada tansah dadi impen yen pinuju geger lati eseme merati mari kangen muga-muga atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajanika. Anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA ora api wis mari kangen kula suka tansah tegem atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jajanika.
Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono mam. Jadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa, wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok bar isya wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon, bakule ya kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Sluman slamet, ya toh. Tolak sawat balindalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng, debok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki, awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwali kebak kae, Nduk. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan, arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Cah nom kok Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene kecilik. Ngetokne nek nom. Ngetokne nek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Sudah lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Ketok pira ya? Aku Dua. Nek karo Dik Niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Injih niki acarane. Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh, repot. Nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun
ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari Sumpah Pemuda, Dik. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lho sampeyan no, senadyan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku Wah pacare sampean. yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus? Lah sapa kono? Aku arep memakor ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi, kuwi ya. ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Ibu maratuwa. Kuwi mah wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi ta Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan yo Pak. apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis Denger, saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono mo. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke kuwi. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Delapan, Saiki sampean nyuwun hadiah apa?